Ceritane yaiku Pandhawa dipaekat déning Kurawa supaya leren ing alas Waranawata. Nanging jebul palirmane ing alas diobong. Olahe nonton wayang saka mburi kelir. Wah, ki mantep Sudarsana. Sabetene jian apik tenan. Jogetane Putu Cakil kaya tanan-tanana. Ora katon maneh yen iku mung wayang saka kulit sapi. Sigrok kanthi iramane ya kepenak. Apa meneh bareng Mak Gapyuk perang karo Arjuna. Bima ilang ngantuke. Seneng atine Kalipur kaya wayang kulit sing kaya obah-obah dhewe. Ngerti apik kaya ngono. Yen ana wayang kulit iku mesti nonton maneh batine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.